Wis meteng mbok pingedase iki lho. Jajal genting kowe. Iki mau wis ngedrek menak. Genten kowe. Genti dagangan koyo kowe iki kok sih. Sok diplotok ning kono lanang iki yo. Yo yo wis. Oh iya. Iya lah Gusti urut tetes anake. Wis sendok wujute. Ning kono sik ya sayang. Engko melok mamah neh. Engko melok mamah neh ya. Oh, anak karbaidu. Ya cocok. Lagune masaku. Lho, lagu kok masaku iki opo to?
lagu apa iki njaluk iramane slendro apa pelok? Apa? Pelok. Pelok, pelok Mas. Pelok pas slendro. Gondok ra. Saya biduran nang gondok. Nyanyi lenggah, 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 lenggah. Lalu sindan yang ada itu mon tak kok so lunggo. Iya lunggo, mau ada prono. Nah, bawa sih, bawa, so bawa lagi. Jalali lo. Bawa sih. Mangan opo. Yuduk ipar. Nah, Rono, wis. Syaratnya gak ada lampu, Thomas. Lampu naik. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya. A'udzu billahi minas syaitan. Kablong. Kablong. Bawa, Mas. Bawa. Sembarang, sembarang, sembarang. Bawa sembarang mesti tangan rayap ya. Biasa cangkeme sing diames kok mik kal diemplok iki lho kar kolu lan nekakne swara. Oh iya terus mbok lolong mik ngapa duwe nang ngene papa wani ye papa wani ora pak iki dempet mbayar lho karo wani rene. Nanti masa cukup.